Ndara. Rada ya. Peneleng nggih. Mesti pengen. Ya. Upama aku baliknya kayak kowe ngono piye ya Yang ya? Nggih, masa lalu diulang kembali mawon nggih. Kira-kira cek pantes ora? Lah pantes. Tapi mriki ngangge topeng ngamen. Nggih, sugeng rawuhipun Dara Putri. Darane Putri diaturi palenggan ya Nak ya. Tenane aku pirang-pirang dino ora sanding marang sliramu Sakara. Aku kepengin nyanding marang sliramu Sakara. Nyanding kados pundi to menika ingkang dipun persakaken Kang? Tenane aku pengen bola bali. Kepengin kula lados. Iya. Lajeng kados pundi Kang? Rak yo ora suwe to. Aku lan sliramu ki ngladeni karo Kang Sedul Masuwe. Kaya dina iki kaya njaluk diladeni meneh. Kula gumun sanget lho Kang. Namung nembe kemawon kula kalian panjenengan lados kalian Kang Garwa. Napa malah nyuwun kados perkara. Singgo ini pensiun iki. Kula Tenane yen to aku ki ngerti pasuryanmu Sakara. kados pundi? Aku kok pengen ngambung karo kowe terus. Nyambung jek nyambung kok kados kula ngertos kalian garwanipun piyambak lho nggih. Wong aku iki mbono karo kowe Sakara iki. Yo. Elingno. Mengko tak jae mlebu ning kamar. Kowe padha njaga ning Taman Sari. Aku tak wah. Jenengan nggih saged ngoten niku. Saged. Biasane tirokno to yo. Wak turun Panggara enak-enakan garwane panjenengan lho. Ini lho yo. Karo kuwi. Aja meleh-meleh nyap-nyapin lho. Lah yen rupane ngene kok muni ganteng. Kiri lho yo. Kaki bae garwane wis aku lelaki karo garwane. Nanging beda iki jare lelakine ora kaya seminane kaya ora gawane iki yo ngono kok yo piye. Jenengan nggih ngoten lho yo salumrahe menungsa. Sedina iku pisan lho sedina ping 7 kok. Lah wong karep kok ora dientuki. Lah niku kok garwa niku lho Ndara mesake Ndara. Apa kowe mau main? Kok mau cedak karo garwanku piye to yo? Lah pripun? Lho, Kuwi to di. kowe ora atimu yen tak kene. Oh, kok ngaten to kan Mas jenengan. Nah, entuk siji iki yo kene lah. Mbok ampun ngoten to Ndara kula niki tesih prawan. Ambung yo kaya ngono. Lah kemana dicamake kuwi yo. Niki garwane pun mboten sago lho. Kudu gelem lo dikelaku.
nyambung pipine sing gede tak dukune. Hei! Sing dadarani kebo martuwe ki sapa? Kebo martuwe kuwi aku dudu kowe. Tenane aku ngembali karo kowe. Tenane aku mitoso wong saka Mojopahit. Sing paling nyekel karo kowe. Sawanke ning Mojopahit amarga kowe wani. Mengkang pratan ning Mojopahit. Yen ngono karo. Oh, kira regane liyan bari karo aku. Pancen yen tokal dan koyo ngene. Tan murunge kowe bisa mati sama tan. Macul kan. Ketoprak